Brondongan mercon ning dina riyaya. Lah iki ceritane brondong karoan nata-nata bolo. Lah iki bolo iki lagian proses perakitan ning apa ya, ondo. Sampeyan ngerti ondo gak? Iku lho sing gawe menek iku ya, nak dendeni apa sing ndok ketinggian ngono. Lah iki cah-cahi kumpul bareng cah cilik gede nom lagian donoto dipintreti cah ditali ning ondo siji-siji tujuane ben opo ben rada awet ngono cah. Nak dibengkek kan disumet ngono kuwi nganu cah apa gelis entek lagi siji-siji ben awet. Lah sabare mau iki mangan mie cah ayo dadine ono sing nukokno tapi sithik ono kuwi demi kebersamaan yo pangan bareng-bareng era cah. Lah iki sause bermangan iki biasa ta cah. Bermangan jagung-jagung karo udut karo ngomongke opo ngono lah. Iki malam opo ya, malam piro ya nek salah Hamin loro lebaran salah iki Jackson anak iki Jackson cilik-cilikan ngono ya lho. Gawe tebiran lah iki wis dimuat ning protokol apa gak? Yo motor cilik ngono kae. Nah, iki sahur-sahur iki cah. Iku sahur-sahur udah gowo. Yan mah gue Apa jenenge speaker jan ndelok kok tenan lagi gawe aku cah. Lah iki wis nganu cah apa? Wis mancing ning bodo ya. Lah iki wayahe brondongan. Lah selamat menyaksikan brondongan iki cah. Ya pokoknya iki enom tuwa cilik wis metu kabeh. Iki kampungku encet ngono kuwi kabeh cah. Nganu apa do metu kabeh ono apa-apa iki sengkuyung ngono kae lho cah. Oke cah, selamat menyaksikan ya cah. saya coba tuh dorong mari dok gon itu karo ono jaki lho jaki ndok gon jaki. Jai. Oke cah, tekan kene wae videone, matur suwun wis nonton cah. Oke, aku pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.